jam berapa kamu berangkat sekolah? Jam 6 pagi. Pulang jam berapa biasanya? Enggak mesti. Biasa dia jam 12 saya. Sekarang jam berapa? Jam ini jam 3 sore. Terlambat. Iya, kamu di mana? Loh, kamu di mana? Aku di sekolah ya. Sampai sekarang kamu belum pulang. Di mana? Kamu di mana? Ini mana aja, Le? Biasanya jam 12 kamu pulang sekolah, ini sampai jam 3. Di mana kamu? Aku bosen. Aku sedih kamu di sana. Enggak bisa. Aku sedih. Contoh. Karo wong tuwa iku sing manut. Iya, iya. Makane kudu Pak. Ya, Mbak. Sing kuasa nutuhi anak. Bapak. Bojo. Omong. Meneng kok. Jam 12. Jam 12. Udune jam pira mulai? Jam 12. Terus mulai jam pira saiki, Mas? Jam 3. Takon diae. Aku ben iki kok ono generasi penerus. Eh, wis tak omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan mulai magrib tekan kono teh. Sini kono mau sedo ngomong. Lah mosok kloso tuku sing ngomong barang. Ya tuku. Lah kok ora ngerti aku ya bakul kloso barang. Astagfirullah. Ora paham wong-wong iki mangsaku, tapi luar biasa aku seneng ning Kanigoro. Lah senenge apa? Ora tau enek wong Kanigoro kok rasane ora enak. Masa? Duh, diomongi. Enak tonggone nggih tembok utawa nggih pager. Yuh, meneng ae sing lanang sing wedok nyeret.
Ninggon ora tau rasan-rasan gitu. Ora tau paling rasan-rasan jagung. Ya. Yo piye? Apa, Dik? Jagunge bojomu piye? Kuwi cuwilik-cuwilik yo. Beda karo bojo anu, jagunge bojomu gede-gede. Oh, meneng nek dipangan yo mantep. Masa ngono? Tapi yo ora ngono tet, aku yo tak nandur jagung mangsamu. Lah dikenane pas ra nandur jagung regane larang basan saiki wayahe apa ki panen regane murah jeleput. Iki nandur lombok aku saiki. Nandur lombok. Heeh. Larang lombok. Alah. Kowe to ngedol saiki 17. Ora percaya. Aku paham. Iki regane saiki lombok iki 17. Lah kok dikinane ngomong jerene bakul. Ya Mas Percil, pokoke nek lombokmu tak tuku 23, basan tak parani 17. Aku tak keprok ndase ya bapak kulo. Karo Mas aku. Iki ora usah ngomong neko-neko ta ngomong. Iki tandalane Pak Sigit. Iki acarane syukuran kita Ananda Evan Aska Wicaksono. Paham ora? Jenenge apik. Apik jenenge, dhewe jeneng anake kaya ngene iki. Jeneng anak Jupiter. Jenenge lagi saya ganti sapa? Mario. Ora ngono. Jenenge anake kaya Pak Igit iki lho. Genah, celukane genah. Evan ya enak, Aska ya enak. Paham ora? Wis sesuk-sesuk lambe anak wedok mbok jenenge sapa coba? Dali Mini. Mini celukane. Oh, Mini. Berarti sing bolak-balik ngalor kidul aku susah, lak celuk miniatur ya. Karo maksaku wong ya aja sok sembrono. Matur nuwun Pak Sigit, sampun nimbali kula sak rencang. Terima kasih. Wis lunas saulan kepungkur. Iki awake dhewe ning kene iki wis paling basa. Omongmu beda. Nyaur abang. Ya, Pak. Iki kowe iki urung lunas. Mau ngomong ning aku. Wis tekan nang Pak Sigit. Lah mau ngomong iki. Lah kalah sebayar ning ngono lho. Aku yang ngono balak ini Pak Sigit wes. Wes tenan dan iku mau ditambahi. Tambahi apa? Jenang. Jenenge Pak Igit tak ndali iso mentuh. Kuwi jenang apik. Kuwi kleru cetane berarti oke. Kuwi ora jenang sing mbok ngene-ngene mau. Ya mbok karet. Karet jengkulmu iki. Dongane sik karo sing titan. Nggih, sing titane Mas Aska. Aska. Mas Afan ya. Afan. Dadi putra Evan. Dadi putra ingkang saleh. Amin. Migunane nusa bangsa serta agama. Amin. Nurut dateng dawuh wong tua sak keloro. Nerusne cita-citane bapake. Nah, Evan luar biasa sampean le. Sampean tak acungi jempol iki khusus desa ndi iki mau? Tegalrejo. Nggih. Desa Tegalrejo sawentar iki Pak Kunet. Iki contoh Evan itu luar biasa. Iki contoh neng bocah sing koyong ini iki. Iki bagus-bagusnya bocah, pinter-pinter bocah. Cerdas luar biasa. Karena apa? Karena geleme lak sunat ditanggap nih Percil CS. Iki contoh sing. Turun neng cacah ini iki. Aku tenang. Orang ditanggap nih Percil rugi. Rugi. Pokoknya sama nonton gue kurang nanggap Percil rugi. Sing rugi. Aku. Kena rabayar. Tata bola bimu. Dia lihat di sawang, paling lihat di sawang wilayah gini, wah Percil kuwe enak ya. Pumpane mobil, munggah panggung, mau kasih delok. Mari ngonong terus neng dindi, mangan di KI, jalur rokok di KI, paribasan foto di foto karo bocah ayu-ayu. Kuwi lak delok sampean, sampean marane omah ra percaya. Tenan, dadi dagelan iki jane malu asline. Munggah panggung diguyu wong akeh. Isin ta? Lurah, balurah, tekonun, saya ublok, balurah, monggo, pak. Pak Kapolsek, Polsek, Pak Asep, monggo, pak, monggo, dan tidak kepercil, teko buri, teko, cah cili-cili, saya ngeruh, cil, teko, cil. Aku yang menang. Ya itu resiko, resiko. Mulai sendiri aja dia percil, harus celuk piye. Ya orang mungkin celuk kodok, ya orang mungkin. Tapi apa yang diri kudune, anu. Ya bersyukur lah. Bersyukur, aku koyongan ini kudu matur luan, dan aku mbiyen Banyuwangi, saiki pindah ning Kanigoro, roh karang sono kowe. Roh. Kowe roh omahku ora? Roh ora sedek kuburan iki. Tak nyacok cengkemmu sik mlebu goblok kowe sing mlebu. Sedek kuburan boko ya kancamu ya rumah saku. Sik mlebu neh. Lah masyarakat kene lah pengen dolan sampean teng griya. Apa-apa enek teng griya. Enak. Indomaret kuwi tetep apa-apa enek. Kok sampe gombel apa ya enek. Tenang saya itu. Jenengan teng griya kala wingi tiang Tulungagung mriko. Rotok semper langsung tak kei kompor. Wah. Iya, luar biasa. Aku iki wong iso dakoh iki penting kan. Jam 12. Jam 12 awan, dudu kei kompor. Nah, rodok sore. Mas Percil, kula nyambut sepeda nggih becek. Tak kei sepeda sak BPKB ne wong apik jalan iki. Pokoke lah ketemu aku tapi jam 7.
itu bengi dodok-dodok mas percil ayo ngopi alah pengen kopi ini jeningan tak kei kopi sak susune mari basa tenang jam rolas bengi kia nih dodok-dodok mas percil aku nyele bojomu lah bojo disile-silene dan lah bojoku raleh lah bojomu saya merongos mbok luar basa aku bojoknya raleh disile-silene maksudnya disile kontangi aku ki pengen ngerti ya piye carane golek bojo sing ayu lah nuturi manten wis biasa iki nuturi bocah cilik iki angel tenan sebab apa jaman biyen karo saiki wis beda nek saiki ora tenanan didik lan bina anak-anak generasi penerus tenan wis kalah karo game masa ada? Ojo nanti ngeslok tenan iya ngeslok gak boleh ngegame gak boleh gak boleh jadi awakmu kudune iso ngerti dat ngono kuwi kaya saiki bocah saiki gak mesti HP maine HP awakmu buat anakmu buat tukane HP tukane HP nong tapi 3x15 ya sementara wah anaknya dagelan tuh tukane HP sementara tukane HP sendiri ini mesti game iku lah merusak pelajaran sekolah. Oh iya. Tenang sih. Contohnya ngono ya Pak Dedi. Iki lah nuturi manten dengane ade nuturi manten. Nuturi sunat. Ayo nuturi. Oke. Kan wis tak omong sik to, tak golekne. Lho, maksudnya pira? Wis tak ngomong. Oh iya wis. Carane to le. Sampean sesuk kudu sekolah sing pinter. Golek cita-cita setinggi langit lah perlu menek tower. Perlu sing dhuwur tenanan. Sebab apa? Sama cita-cita dhuwur. Cita-cita tenanan moro-moro tercapai luar biasa luweh istimewa dadi siji sing penting nyenengne bapak lan ibu iki penting paribasan wong nyenengne bapak ibu itu luar biasa contoh kaya Pak Poh senengno ibuke bapak iki penting maksudnya piye Pak opo-opo iki penting wis padha jare cilik mito jare cilik kae lho aku mesti besok isin Pak iki tanggoku kae Pak banyak kok gue nek sing ngomong lah percil golek sego sak emplokane diwangi koyo ngono nang ngene sini. Dadi sesuk penting iki awake dhewe iki nek itu lodong nek conto karo bocah-bocah saiki ben ngerti. Iya Pak. Tugas e anak nggih Pak. Kanggo nyenengne wong tuwa iki penting. Nggih Pak. Lah kok nek tanggoku liwat Pak. Cel, dikenane maca opo iki pacake kuwi tetep meneng ae ngoten piye. Aku ra isin, punya apa isin? Ora apa-apa ya golek dhuwit ya Pak ya. Kaya ngene lho. Kan kaya ngene iki golek duit nah, iya. Anak. Iya. Lah iya. Iya Pak. Aku ya ngono anakku ya takon meneng ngene ngomong Bapak, dikenane ngombe ciu. Heh, aja coba iki bekas Bapak. Akhirnya tuh gak diombe. Aku anakku saja meneng-meneng Pak. Aku mbok pacake apa to Pak? Engko gak isi di sini. Engko gak isi di sini. Iki nuturi Evan saya ya. Engko terus hibur masyarakat. Lah iya Pak. Jadi paribasan aku mbok pacake to Pak? Tidak, tapi itu menang. Sebenarnya itu menang. Tidak, caranya rejilik ini generasi penerus ini ngerti. Pak, kaya gak pernah tau untuk gue. Pak, ini tonggok mutol, Pak. Sebenarnya, Pak. Iya, ngerti, tonggoknya. Tapi, di sini, Pak. Ini tak kayak ganteng. Gue aneh sih ngomong. Lah, cair, boleh. Sekolah sampel aneh, diri mana, diri mana. Ini kamera, jangan begini, kaya ngomong. Iya, Pak. Pak Wireng. Iya, Pak. Omahku lah, tapi kosong gue uret tuh itu. Isin Pak, aku isin. Oh, nyala saya isin. Kowe sebagai anak. Nih, aku anak. Aku, oh, contohnya aku anak. Anak sih, duraka orang nurut, orang wong tuwa. Oh, ngono. Umpama iki aku ibu E, kowe dadi anake. Iya. Aku dadi anak, Pak. Aku sisi kok isin, Pak. Awakmu piye? Kene, Bu E. Wes ada di ibu ini Pak, aku di ibu kuwi tak tungkak no Pak. Kuwi dadi ibu. Oke, dadi anak duraka. Kuwi bapake. Iya wes. Aku ngono. Duwe anak ngene tak balekno. Aku tas metu tak glok. Nyapa to, Mbok? Nyapa kuwi? Yo gak ngono lho, Pak. Anake dhewe iki mek siji tapi angel kandhanane. Kok niku turunane sapa lek gak turunane sampean? Iya turunane sampean dhewe kuwi. Didik anak sing ora karo-karuan sekolah nganti saiki urung mulih. Jenenge wong wedok iku akeh urusane lho, Pak. Gak ngurusi mek sembarang-barang. Masak durang anakmu, kene mek urun kok. Lah iya pun aku masak. Aku mene ngono kuwi. Nah tukaran aja ning kene to, Mas. Boleh iki aku iki omong anak iku urung sekolah iki sing saiki urung teko. Oh alah, aku anake lho. Kene iki coba sing gede. Oke.
Ya jenenge wong tuwa iku ya nganut anake lek budal sekolah ya mek ndongak. Lele lo lo lele. Wis gelem ora dikeki karo gelem. Iya iya iya. Milu. Sampai sekarang kamu belum pulang. Gimana? Kamu di mana? Gimana? Gimana aja, Le? Hmm? Biasanya jam 12 kamu pulang sekolah, ini sampai jam 3. Gimana? Aku bosen. Aku sudah bisa bosen. Enggak bisa. Enggak bisa diri. Contoh. Ampun. Karo wong tuwa iku sing manut. Iya, iya. Makane aku tunggu. Pak. Ya, Mbak. Sing kuasa nutuhi anak. Bapak. Omong. Meneng kok. Jam 12. Jam 12. Kudune jam pira mulai? Jam 12. Terus mulai jam pira saiki? Jam 3. Takon diae. Aku bek iki. Aku dicuwe generasi penerus. Eh, wis tak omong. Rusak. Pak. Awak dadi nyil mari, Pak. Wis kuwi. Balik. Gue yang tidak dingin, kita lu HP gue ya kita, kita lu eci, mau gak ini mau ini lagi lo, kita lu eci gue, tapi pas, tapi sempat, cuma mau gak ini ini, mau gak ini balik-balik ada. Hei, kancane sih, wah gue jadi unyil buat tentara tuh. Bapak Sus. Ibu. Pak, anake dhewe iki kandhane ono. Alah, dikandhani angel anake dhewe. Mbek kenane mendem ning perapatan. Lah, kudune tugas sampe cilik. Bapak, kan saya joli. Joli bu, itu kok ini bu. Joli. Tapi kok. Oh iya.
jam 3 kok terlambat? Cuci piring. Piring pecah kabeh iki kowe. Kan tak ijoli. Uangnya ibunya habis tuh kamu yang ambil. Locolek. Kamu ijoli piring. Aku mau mencuri. Mencuri. Ngapusi karo wong tuwa. Nah, sebab apa anak itu sebagai generasi penerus. Iya, Pak. Aja nganti aduh saka wong tuweke. Game ya kudu dikurangi. Kurangi ben dadi anak sing soleh. Soleh. Nah, dan lho lek iso. Dadane anak soleh. Thank you.
Aduh, enak tahun cepet stok. Ya ampun. Tak bedai. Dibedai gak bisa jawab, dicolek lagi. Iya, iya. Rest. Ireng. Sepur. Oke. Gak bisa dicolek lagi. Putih. Pocongan. Ah, bener. Kuning. Telek, mas. Ah. Ngawur, rey. Apa? Eh, kuih kan gini. Pangja. Abang. Bentino. Bener. Ireng. Sepur. Mau, wes. Wes, lah. Iya, wes. Ireng. Sepur. Eh. Ngawur, rey. Apa? Donyo. Gondel gandul. Kentongan. Eh. Tuwawa. Tutuknya kentongan. Tuh, tutuknya kentongan. Ndek! Teku, mas. Ndek, ditutup. Wih, cikaan tengah. Goblok, goblok. Gerotok, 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 gerotok. Wong mendem, iya bener. Jeklum, jeklum, jeklum. Kesandung, jeklum. Culut, culut. Acil! Gak iso! Gak iso ya tanya. Suling, pinter. Deng, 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 deng. Pas. Danong. Leru terus ya. Masalah terus. Kau jadi guru. Ngapa? Aku mau metu bah. Kau dicapai jadi guru. Jadi apa? Ini ngomong yang urung harus dibedek. Jalur aneh sih, jadi iki iki sih, jadi kayak cili. Kudu cerdas. Cerdas. Anian. Ireng. Sepur. Jo. Sepur. Kepala sepur. Jo. Sepur. Bener ah. Bener. Bener deh. Turut, turut. Santet kan biasa. Wadah. Buat aku takut. Guys, jangan buat jawaban nih. Jawaban apa? Gendeng ceblok. Orang! Gendeng ceblok ini mantar. Orang kotak-kotak. Gendeng ceblok ini. Orang ada gendeng ceblok kotak-kotak. Orang ada. Tar. Gendeng ceblok. Zoi. Ini berhenti. Eh, apa? Sesok serasa bete angin gitu. Aku tuh piye. Aku mau ngapo metu pas bedean. Pacar mulai kapan? Maghrib mau ora? Mosok metu-metu terus mbok celontengi kaya ngene. Pengen analisis ya. Gue pengen analisis ketok. Labene ketok. Yo yo to meneng iki apa yo ngerti. Piantun Tegarjo apa ngerti. Ngene iki beda. Kowe iki ngene iki delok salon nang pinggir salon. Amran. Iki labene wis ketok loro abange. Loro. Lho, iki wis ketok labene abang. Wis ketok. Sing rong ketok apane? Alis. Alis. Gampang, Mbak. Ya ampun, Mbak, jamu lho, Mbak. Ya ampun, ngedok metalik lho. Amran. Ayo. Nah, ketok to. Ketok. Alis. Ah, wes. Ya ampun. Ya ampun, Mbak, wajahmu, Mbak. Kaya aspal, Mbak. Aku wis kaya unyil, Bro. Wes maju. Kurang ajar. Kacane metu raine dioret-oret. Jaluke iki. Apa permintaane? Jaluke Cak Purnomo. Pak Pur, Bapak, Pak Sigit. Pak Sigit kok Mas Bocel iki lah acarane bocah cilik. Jadi awak dewe iki dolanane lek cah cilik. Paham ora? Rai ora ketok belas, Mas. Engko sisi. Kok ngerti laliti iki awakmu iki paham. Wis paham soalnya wis viral lho sampe tak delok nang layang delok. Masalah sambule koyo keng ngarepen. Iya. Eh, iki ndas tok to sak. Tapi pantes lho, Mbak. Pantes matamu. Kok mesti cantik. Cantik masa sih mas, cantik sekali. Buang kerolehmu. Seperti saudara-saudaramu yang ada di Afrika.
jenengmu sapa ora usah dikenali lak ngerti lak wilayah kene iki jenengmu Liti. Iya Mas, jeneng Liti kudu dikae lagu. Iya no. Sing ra iso. Sing ora enak ucurate wis rampung kowe. Umpamane aku awake dhewe iki ngibur. Ya, umpamane aku nyanyi iki. Iya iya. Nadane A, B, D. Iki aku nyanyi lagu apa? Sing ning kene enak lho ya. Lagune sing ning kene enak. Oh, awake dhewe iki dituntut untuk seniman yang kreatif. Paham ora? Jadi apa yang ada di sekitar harus dijadikan lagu. Ya. Bes minor apa kok? Minor. Ki delok. Ora iso. Ora iso ditutup. Aku absen first. Hei, iso ditutup. Reso. Bawa nek reso langsung dicoret. Yo. Pak Kudet, kowe khusus lagu ya. Pertama sapa sih? Umi Pas sih. Iki ben genah. Hom pimpa lai hom gambreng. Iki opo yo ngene to goblok kowe. Eh, wes, wes, menang ada. Ayo, ayo. Wong bareng. Wes tak menang. Hom pimpa lai hom gambreng. Sapa sing menang? Kamu nomor loro. Kowe nomor eh. Eh, sudo, jalan. Siji, loro, telu. Sut, jreng. Alah, menang iki, wes. Wes menang. He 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 he. Gue khusus lagu penonton. Iya dong. Gue khusus penonton ya. Iya, nyapa penonton. Aku son. Gue terok. Aku apa mas? Pelem. Lagi tonton lagi ya. Selamat malam, kami ucapkan para penonton tuan rumah sekalian, kita bersama menghibur Anda semalam.
ini Pak Kamong. Jenenge lagu iki singkatan dan lagu itu harus ada di sini kita nyanyikan. Pelawak masa kini. Situasi dan kondisi hati. Oh iya. Yeah. Selindro. Mulai bisa to Selindro. Selindro. Sanyane ora kowe. Wis ganti to, Pak. Eh, Rono, kowe kono. Eh, aku ngene. Ya kene, kowe sampe langsung tak nyacok cengkemmu kowe. Bisa ora? Selindro. Madep rono. Paham ora? Bass minor. Ya, bass minor. Maksudnya? Saiki bass minor. Oke. Okay. Lagune sembarang, pokoknya aku mari nyanyi disaut. Disaut, kowe sing nyaut sing nomor 4. Oke, okay. Paham apa ora? Yo ya, Pak. Aiku lho. Nyaut ya, Pak. Penggaweanku to, Mas. Rehana, teko Rehana. Apa? Medley. Teko nyaut. Yo ya. Ayo. Rehana, Aliko Ayu Damanan, Aliseno Kuning Langsat, Aliseno Anggal Sepisah. Arantoku, Songko Sesidar, Ancur.
kancil lebur. Kancil lebur itu ngono kuwi. Untung ngono kuwi. Sing sunat kuwi mau nyekoh ora kuwi munggah kene jaluk apa? Jaluk apa, Mas? Jaluk Mbak Liti menika Mbah Rong. Request lo, Mbak. Mbak Liti, maksud raiku koyo barongan aku kon barong. Thank you.
Cah cengon. Thank you.
cek. Sini, Pak. Ya, agak ke tengah. Sampai ya. Ayo. Apa? Ayo Rene, yo. Sini, Pak. Gelap Rene. Oh, coba maju. Enggak apa-apa. Enggak sakit kok. Oh, coba nadanya. Lagune rungkat coba Mbak Pia. Lagunya rungkat. Saya Mas Mbak Pia delok Pak Liti langsung nyebut astagfirullahaladzim. Kan setan deh. Ya. Coba. Ayo Mbak Pia. Itu cekrem. Coba. Oh enggak apa. Oh pakai tag. Tidak masalah. Ya tag-nya apa? Rungkat juga. Siap. Enggak apa-apa. Coba ini. Ayo coba. Bro. Wei ngalio. Ana bocah gila barang gua cedek ini. Rungkat segitu ya mau ngejak foto nah ini dicedai ragu lem ini gak kenowi loh mas ini kan sementara rungkat orang-orang aku susi enggak yang ini di anu tarik nafas 1, 2, 3 tarik dulu dari hidung keluarkan dari sini bisa
Bye.